gurune karah viral nih karo muridnya. Mergo apa gurune gak iso gak pati iso ndagel ngoten. Gak iso pati. Nggih, saestu niku riyen 2012-13 niku tasih natos kula ulang. Nggih, pancen bocah Catherine ganteng, Pak. Nggih. Tapi gurune lebih ganteng ngoten. Nggih. Lah, mulane kita niku beramal ma'ruf dalam hal nopo mawon. Kados kegiatan-kegiatan majelis-majelis ingkang saya menika termasuk namuk ngulang alif bak taksa, ngulang-ngulang tentang babakan agomo, ngulang pasolatan, ngulang tentang ibadah-ibadah lintunipun. Nggih. Pokoke kita niati golek ridane Gusti Allah, niat nopo ngamalne ilmu. Karena dari ilmu yang kita tularkan kita niku ndak tahu. Ya toh, sok barangkali dari salah satu murid kita, anak didik kita niku baik ono sing dadi wong sing manfaat. Dadi wong sing mun ya nek ngoten niku kira-kira gurune katut mulya napa mboten. Mangke. Lah sakniki kaya Gus Ikdam niku jamaahe niku sampai 50.000 bahkan 100.000 nggih toh. Nek Gus Ikdam niku oleh ganjaran saka Gusti Allah, kira-kira kula kecipratan napa mboten? Nggih insyaallah kecipratan jenengan purun napa mboten. Nggih, lah mulane sekecil apapun yang pernah kita sampaikan, yang pernah kita amalkan, kita ajarkan niku menjadi nilai sedekah. Nggih ta? Wonten hadisipun Kanjeng Nabi lintunipun idza mata bnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin. Sedekatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yata'ulah. Apabila meninggal anak Adam maka terputuslah semua amal kecuali tiga perkara. Yang pertama